إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى حضرته جميع الأولياء الشهداء والصالحين وجميع مؤلف قلوبنا وجميع شيخنا شيخنا خلصا شيخنا ومربي روحنا محمد أرشد بشير وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه رحمهم الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدنا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدنا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kepada semua rekan-rekan jamaah Majelis Taklim Tongyang yang saya muliakan, malam ini kita melanjutkan pengajian kita kitab Mabadi Fikih Jasani. Kemarin ahkamul Islam dan beberapa perinciannya sudah kita pelajari bersama-sama dan kita pahami bersama-sama. Untuk sekarang kita mulai bab Toharoh, halaman yang ke-7. Halaman ke-7 ya. Nengapin sampean kisingan sing kiriman sing bulan kemarin, kok bulan minggu kemarin. Iki sak halaman. Pertama, marilah kita satukan niat kita, yaitu niat mencari ridha Allah dan intisyarul ilmi, menyebarkan ilmu-ilmu Allah yang begitu besar fadilah-fadilahnya, yang mana fadilah-fadilah itu ataupun keutamaan-keutamaan itu tentunya ada pahala ataupun ganjarannya yang jelas nggak bisa kita ketahui dan nggak bisa kita petik di dunia ini, melainkan hanya keyakinan kita ataupun keimanan kita ya, yang bisa meyakini bahwasanya semua amaliyah kita, jerih payah kita, ngaji kita kayak gini ya buai nang akhirat kabeh. Nek sampean mengharap imbalan ataupun ganjaran di dunia ya blas ora ana apa-apane. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. At-taharatu أي هذا الطهارة أي هذه الطهارة أي هذا الباب الطهارة utawi iki iku bab nerangake sesuci. Di toharoh, kalau toknya itu di fathah, toharoh to itu toknya di fathah, itu artinya bersuci. Cuman kalau toknya itu di domah, tuharoh,
itu alatnya untuk bersuci. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. At-thaharatu utawi iki iku bab nerangake sesuci. Mat-thaharah soal ma iku opo at-thaharatu utawi kang aran sesuci. Apa yang dimakan dengan thaharah itu? Jawab, hiya utawi thaharah iku fi'lu ma ngelakoni perkara la tasihu kang ora bisa sah opo as-sholatu sholat illa bihi angin kelawan ma fi'lu ma. Contohnya thaharah apa? Kaizalatin najasati kaya dene ngilangi najis, wal istinja'i lan ceblok, wal wudhu ilan wudhu, wal ghusli lan adus gede, wat tayammumi lan tayammum, wal husli ghaine witi dumah wi artine adus husli cuman lek ghaine witi fathah husli wi artine membasuh. Bito harokatnya itu wal husli ngono lan adus cuman lek wal husli kuwi membasuh masuk. Kayaknya kayak saurunge kan wa huslil yadain hus tapi kan ya. Dan basuh tangan loro. Tapi lah ya ghainnya itu di rumah hus wal hus ora wal hus wal husli artinya adus. Di sini maksudnya mandi besar orang adus ukuran. Jadi yang dinamakan thaharah yaitu melakukan suatu perkara yang bisa menjadikan sebab sahnya sholat. Malah paham saja. Melakukan suatu perkara yang menjadikan sahnya sholat. Berarti nek perkara itu tidak kamu lakukan, sholatmu enggak sah. Kuwi jenenge thaharah. Contone kaya sampean sholat kena najis. Kuwi lek ora diizalatin najasah, lek ora diilangi najis gak sah. Contone sampean mau bar ngising gak cewek. Terus sholat, ya ora sah sholatmu. Ben sah piye ya dithaharoi, disuceni dengan cara istinja cewek. Contohnya mau sampeyan ngentut ataupun hadas kecil, kapan sholat yo rasa nek ora thaharah dhisik. Carane yo wudu. Contohnya neh pomone sampeyan berkumpul karo bojone. Kok sampeyan langsung sholat yo rasa sholat. Carane ben sah piye ya thaharah dhisik, sesuci dhisik dengan cara husli ataupun mandi besar. Contohnya nah sing terakhir tayamum ya. Momone nang donya iki blas reneng banyu. Sampean sholat ya rasa nek ora tayamum dhisik. Jadi itu perincian contoh-contohnya. Jadi yang dinamakan thaharah itu melakukan suatu perkara yang menjadikan sebab sahnya sholat itu dinamakan thaharah. Kuwi arti kesimpulan. Lek artine nang kene sampean kaya bingung lah. Fi'lu ma la tasihhu shalah illa bihi. Berarti artinya secara direntengi melakukan suatu perkara
yang tidak sah sholatnya kecuali dengan melakukan perkara tersebut. Ngono malah rodok dawa, sampean rodok mumet. Piye to maksudnya? Melakukan perkara yang tidak sah sholatnya kecuali melakukan perkara itu. Angel tuh dipaham. Jadi sing penak dipaham yang melakukan suatu perkara yang menjadikan sahnya sholat. Malah penak dipaham. Cah paut ya langsung paham. Jadi ngarteni kitab ngaten iki yo digoleki pahame, digoleki penake artine, digoleki penake pahamnya. Sing penting maksudnya ngono. Ora kok enggak kok harus direntengi. Yo kedawan malah sampean malah mumet. Utekmu bolak-balik malah mumet. Wis ora paham malah mumet tok. Sing penting dipahami. Penting paham sing jenenge thaharah. Yang namanya thaharah itu melakukan perkara yang menjadikan sebab sahnya sholat. Paham? Benar tak? Benar min? Melakukan perkara yang menjadikan sebab sahnya sholat. Jadi nek perkara wira dilakukan, sholatmu ya rasa. Contohnya ya iki, contohnya iki mang izalat najasah, istinja, wudu, husli, tayammum. Ngono kuwi. Enak ya, paham ya? Terus kelanjutannya kalau sudah paham. Soal mawasailut thaharah. Ma iku apa wasailut thaharati utawi lantarane sesuci. Dadi artine ngene sampean ya ora paham. Apa yang menjadikan lantaran sesuci? Apa yang menjadikan lantaran thaharah? Enggak paham, mesti ora paham sama. Aku ngono ya mumet mau diarteni ngono. Apa yang menjadi lantaran thaharah? Paham enggak sampean? Soal ngono kuwi sampean paham enggak? Ora paham, aku dhewe sing maca ya ora paham. Cuman ben paham artinya ngene. Apa saja yang bisa dijadikan untuk alat sesuci. Ngono lek paham sampean? Hah? Iya. Jadi wasailut thaharah iki lek diarteni lantarane sesuci ngono sampean enggak paham. Jadi apa saja yang bisa dijadikan untuk alat sesuci. Ngono malah paham sampean. Apa ae sing kena didadekne alat sesuci ki apa ae. Dadi barang-barang sing kena dijadikan alat untuk bersuci itu apa saja. Jawab iku al-ma'u nomor 1 yang jelas dan yang paling utama itu air. Al-ma'u banyu. Nggih, dadi alat untuk sesuci yang paling apik, sing paling afdol, sing paling istimewa itu nomor 1 jelas air. Baik itu izalatin najasah, istinja, wudu ataupun mandi besar. Nek tayamum ora. Tayamum gawe banyu ya lucu. Jenenge ora tayamum. Kayak dhuwure lho, soal dhuwure. Jadi alat yang dijadikan untuk sesuci itu yang paling utama itu air. Urutannya sing nomor 2 debu. Watturobu lan debu. Lek debu ki nggih sesucinya apa? Hah? Amin. Kalau debu itu alat sesuci untuk apa? Ya, tayamum. Kalau air tadi, itu. Jadi alat sesuci untuk tayamum, debu. Terus yang ketiga wal hajaru dan batu.
batu ini memasukkan batu yo pokoknya sesuatu yang bisa meresap, sesuatu yang bisa meresap. Tisu masukin neng batu, kayu. Podoh. Nah ini untuk istinja. Istinja juga pakai batu juga bisa. Jadi sampai nguyuh komone orang yang watu, komone kebelet, neng isor cakak listrik komone. Tapi aja ditutulin neng cakak listrik. Cakak listrik itu anu loh ya, nggak iso ngresep, iso ngresep berapa? Orang malah tambah najis. Jadi cari di sekitar situ sampai nguyuh kayak gitu, boleh apa? Kayu apa lemah kayak gitu nggak paham, kayu lemah peringkilan ini itu bagi laki-laki ya, wong wedok susah boh ora paham liuran duwe lha kowe sing duwe piye ya gitu jadi boh aku wong wedok teko wong wedok. Jadi kalau istinja nggak ada air kayak gitu ya pakai batu ataupun kayu ataupun tanah ataupun tisu kayak gitu juga bisa ya. Nih kalau istinja terus lagi wadabrulan nyamak sama itu untuk mensucikan kulit binatang yang mati karena tidak disembelih apa piye. Jadi hewan itu kalau udah mati sing ora dibeleh lho, sing ora dibeleh itu kan semuanya kan najis ya. Nah, kulitnya itu bisa disamak, bisa menjadi tidak najis dengan cara disamak. Dicuceni gawe perkara-perkara sing sepet sing bosone iki lek nang kitab biasane sing sepet di perdombahno terus diuluk-uluk apa sing kira-kira iki bisa perat lah bahasane kira perat iki ya. Ora lunyu keset kayak gitu. Kuwi jenenge disamak. Ya. Kalau hewan disembelih ya enggak najis, enggak usah disamak, wis enggak najis. Contohnya pemone sampean sapine sampean pemone mati, sampean roh isu-isu sapine sampean gluntung mati. Nah itu semua itu haram dan najis ya. Jadi sapi mati enggak kok beleh mati. Iku wis kudu rezekimu pendem ae, tapi kok pendem uripan, kok uripan apa? Glondongan ngono kan umpane kan piye ngono to. Klonthok dhisik kulite kena dibedhuk kok piye, dadi sama. Kayak gitu. Cuci dulu pakai air, habis itu terus di kayak opo kayak kapur apa sing bisa menjadikan peret keset. Nah, itu bisa menjadi enggak najis dengan cara disamak. Nah, ini tambahan buka kurung wasobun dan sabun ini tambahan ulama keri. Cacah ini cacah pondok sing nambah ini bisa. Uduk pengarangnya kitab. Lah pengarangnya kitab iki wis teko mager wadabahu wis entek. Iya kabeh dikai wasoso. Iki iya maksudnya iki wis bocah-bocah milenial ditambahi wasofunu dan sabun bisa dijadikan alat untuk bersuci. Jadi alat-alat yang bisa dijadikan untuk sesuci yang pertama yang jelas air, debu, batu dan sama dan sabun. Paham tak? Terus sekarang soal maladhi yajuzu bihi tathir. Ma iku opo allazi utawi barang ya juzu kang wenang bihi kelawan allazi opo at-tadhiru gawe sesuci. Ibu bocah rame meneh rayaan ngono.
golongan Dirman. Cilik rame rebutan kan. Maladzi yajuzu bihi tathir. Di air yang bagaimana yang diperbolehkan untuk bersuci. Air yang bagaimana yang bisa dijadikan untuk alat bersuci. Banyu sing piye sing kena iki alat sesuci, apa banyu aqua, apa banyu teh, apa banyu kopi, apa banyu klopo, apa peresane tebu. Nah, itu kita harus tahu. Kadang lek ora roh wae dhewe sampean wudu gawe banyu kambil dilumpuk, nggak boleh. Jadi air yang bisa dijadikan ataupun yang boleh dijadikan untuk sesuci, ini boleh ya, boleh dijadikan untuk sesuci. Yo, nek orang ini berarti ora oleh. Huwa jawab huwa utawi alladzi yajuzu bihi tathir. Air yang bisa dijadikan untuk bersuci itu iku kulluma saben-saben perkara utawa saben-saben banyu nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit au naba'a utawa nyumber apa ma minal ardi saking bumi. Jadi air yang bisa dijadikan untuk sesuci ataupun yang boleh dijadikan untuk sesuci itu air yang turun dari langit ataupun air yang bersumber dari bumi. Kuwi pelanggaran batasannya ngono kuwi. Dadi nek mau banyu klopo kayak gitu itu turun dari langit apa ora? Ora. Nek banyu teh nyumber kok banyu teh sak sumur ya bangga ra oleh. Masalahnya orang nyumber kok ngisor. Dadi biasane nek ning ngarep-arep kene iki jenenge iki banyu suci dan mensucikan iki. Jadi air yang suci dan yang mensucikan. Jadi suci tok enggak cukup. Kayak banyu teh, banyu kopi, banyu kambil, banyu klopo, banyu tebu, ya suci. Tapi enggak mensucikan. Jadi suci saja enggak cukup. Harus suci dan bisa mensucikan. Mensucikan apa? Mensucikan hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Ya gitu. Waalaikumsalam. Jadi cek. Loh, ora dulu. Tas mulai to itu. Jadi air yang suci ataupun air yang suci dan mensucikan itu setiap air yang turun dari langit ataupun bersumber dari bumi. Iki kok langit tenan lho ya. Maksudnya iki ya kok ono koyo banyu udan ngono. Dadi nek pomo sampean kok nguyuh ning pesawat terus ceblok kok nggih udu ya enggak oleh, untuk banyu langit kuwi. Air yang turun dari pesawat itu malian. Utawa sampean kok menek wit kambil bawur terus nguyuh kok ngisor dige udu kancamu. Iki Mas banyu kon dhuwur gundulmu. Enggak bisa ya. Ngono contohnya ini. Paham ya? Tapi jek eneng syaratnya neh. Walaupun itu turun dari langit ataupun bersumber dari bumi, si enak syaratnya neh, walam yakun mutanajisan walam mustakmalan. Dan air tadi itu tidak terkena najis dan juga belum dipakai untuk bersuci.
Jadi walaupun banyu udan ataupun sumber ataupun apa mata air dari bumi kok itu udah mutanajis ataupun mustakmal dan itu jumlahnya sedikit ya nggak mensucikan, nggak boleh kayak gitu ya. Ora apa-apa ngantuk ora apa-apa ngantuk ngaji nang pondok sing ngantuk ora sing ora kasih ngantuk nggak masalah. Jauh kepahaman itu nggak mesti loh ya. Sampeyan turu oke cerita-cerita dadi wong ini anak dongeng ya, anak dongeng tak. Biyen iki ning pondok iki bocah iki mondok iki mek ngantuk turu gurune ngaji, kiai ngaji mek turu. Kancane nulis mek kadek-kadek. Tapi dhek iki ana patuh. Patuh iki ya manut karo kiyaine. Kon nyapu ya nyapu. Pokoknya intinya iki nggak melanggar aturan-aturan kiai. Mulai malah jadi wong alim. Ya mergo mondoke suwi paling. Dadi mondoke suwi walaupun ngontah ngantuk ngono. Ning omah iki ning desa iki karo wong desa iki ya mergo mondoke suwi. Pun iki wong tuwek-tuwek desa. Sedaya kegiatan masyarakat kula pasrah kalih jenengan Kang apa Mas. Jadi secara tidak langsung ya untuk mandat dan keyakinan masyarakat ya bu delalah kersane ngalah ya malah pinter malah ngalim dengan terpaksa ya malah iso maca ya bu delalah kersane ngalah. Oke ngono iki cerita ngono. Sampeyan ngerti ceritane Ibnu Hajar. Ibnu Hajar iki mondok wis ana 20 tahun ning isone matur kul wallahu ahad. Ya. Kancane sabarengane iki wis mulih kabeh wis dadi kiai kabeh. Dhek iki panggah nang pondoke goblok tenan, jadi goblok ae, nyatu ya goblok tenan. Goblok tenan. Bar kuwi carane dhek iki putus asa. Kancane wis mulih kabeh wis enteke putus asa. Mulih lah, ora mulih. Jorone kabur kok pondok. Wah goblok ae. Ana nang harapan iki kancaku wis mulih dadi kiai kabeh aku malah nang pondok ae. Kabur, barang kabur kuwi ngliwati ya hutan belantara. Naik gunung, turun jurang. Omahe kan ya adoh. Baru udan deres. Udan deres dengan tidak sengaja iki dhek iki ngiyup ning jero guwa. Ngiyup ning jero guwa barang ngono kuwi iki ngerti nek banyu netes-netes tes ning watu. Terus watune kuwi dekok. Ngerti dekok? Dekok kena ning tetesane banyu. Tes nanti sampai dekok. Baru ngono kuwi dhek iki langsung yo meneng ngene ngerti banyu netes. Nguasi. Ora lho watu iki atos. Banyu iki ndek mikir angen-angen. Kok banyu anu watu sak atose kaya ngene iki kena banyu empuk magur tas kok iso bolong. Bar kuwi iki dhek mikir. Berarti asline kurang suwi apa piye ngono mondokku iki dadine. Dhek balik nang pondok. Dengan melihat air yang netes di batu ini napa carane iki dhek iki berpikir berinspirasi berarti aku ki asline yo iso pinter. Balik nang pondok ras itu kabur. Baru itu cerita karo kiyaine nyeritane banyu atas memang. Yes intine dhek nyeritane lek dhek iki wis putus asa wis suwi ngono. Terus ndelok memang karo kiyaine terus diridani. Wis saiki lek wis mulai ngomong yo tak ridoni. Delalah kersane ngalah iki nang omah yo malah ngalim. Yo malah pinter. Mergo entuk ridhone kiai. Dadi yo sing ora iso maca ning pondok iki malah
buka ning ngono langsung iso maca langsung anani langsung iso ngerteni delalah kersane. Jadi kanca-kanca sing mulih-mulih dhisik sing dadi kiai iki malah kalah kabeh. Nek enek muskil enek pertanyaan-pertanyaan sing angel ngono iki malah moro nang Ibnu Hajar. Mulane dijenengne Ibnu Hajar artine anak lanange watu. Ibnun ini kan anak lanang, Hajarun ini watu. Nyapa kok jenengne Ibnu Hajar? Ya mergo kuwi mang anak laki-laki yang bisa mengambil pelajaran dari tetesan air yang ada di batu sehingga bisa bolong. Mulane nanti Ibnu Hajar. Ini malah dadi ampuh ora. Dadi sampeyan kita ataupun sampeyan enggak tergolong wong mendu. Enggak tergolong wong mendu. Awake dhewe iki wong pinter-pintere wong. Ora mungkin sampeyan kowe ngaji sampai 20 tahun enggak iso ora mungkin. Sampeyan lu ngaji cek oleh rong dino wis pinter kabeh. Ini iki sampeyan wis iso ngareni ta. Nah, iso. Lha kok sesuk iso nek kulino. Iya, mulai iso krungu ngono kuwi malah kuping-kupinge apal malah. Nggih ngono kuwi. Maun banyu. Kalbun kire asu malah iso khinzirun celeng babi malah iso. Terus saniki memang ya banyu yang suci dan mensucikan itu tadi yaitu air yang turun dari langit ataupun air hujan ya, ataupun air yang bersumber dari bumi, dan syaratnya yaitu tidak terkena najis dan juga tidak mustakmal. Nah, mutanajis, air mutanajis ini banyu sing piye lho? Banyu mutanajis, air yang terkena najis itu air yang bagaimana? Nih, sore ini. Sampeyan kudu paham ya. Air mutanajis karo air najis itu beda loh ya. Aku mbiyen ngene iki ora paham. Ya. Jadi barang sing terkena najis dengan sesuatu itu udah najis itu beda loh. Aku mbiyen yo mumet lho ya. Jadi contohnya air kencing. Air kencing itu bukan mutanajis, bukan air yang terkena najis, itu asli najis. Ya. Jangan salah paham. Kalau mutanajis ya itu bukan air najis. Jadi air yang terkena najis aslinya dia suci pertamane mang suci, cuman dia terkena najis akhirnya jenenge dadi mutanajis. Umat ora lah paham, mesti paham. Pangeran ngerti nek sampean tenanan mesti dipaham nih. Jadi air mutanajis itu bukan air najis ya rono. Lah air najis itu piye? Air najis ya uyuhmu air najis. Nah, lek mutanajis aslinya dia emang suci sebelum terkena najis itu. Ngono. Ya. Ki keterangane soal mal mutanajisu. Ma iku opo al mutanajisu utawi kang aran air mutanajis. Apa sih yang dinamakan air mutanajis itu? Jawab huwal ma'ul qalil allazi waqa'at fihi najasatun. Jawab huwa utawi ma'ul mutanajis. Air mutanajis yaitu iku al-ma'u banyu al-qalilu kang kidik, air yang tergolong air sedikit. Alladzi waqa'at kang tumiba fihi ing dalem ma'ul qalil mang banyu titik mang apa an najasatu najis.
Jadi air mutanajis itu air sedikit yang kejatuhan najis. Kuwi jenenge ma'ul mutanajis ataupun air mutanajis. Nek banyune akeh keceblok-keceblokan najis, ya untuk ma'ul mutanajis jenenge. Kudu paham. Jadi air sedikit yang kejatuhan najis, air sedikit itu tadi suci, ya, air sedikit itu tadi suci. Tapi kejatuhan najis, nah itu menjadi mutanajis, air yang terkena najis. Ini jenenge ma'ul mutanajis. Berarti lek pemoneng kali gede, kok isini kejatuhan taimu kan najis to, tai najis ora ya? Nah, kali gede kok isini najis ora banyune. Nah, ngono kuwi, tapi sampean kudu Pak. Kudu ning kali sandinge nek taine. Gaduh iki nek tai, pomone. Iki berarti ora kena gadus ki, ora kena wudu. Lah nyapa? Lah iki nek taine ya taine aja nggih wudu. Banyunya ini tidak mutanajis. Taine ben bablas rono wudu ning dhuwure. Nah, jadi air yang banyak itu nggak bisa mutanajis ya. Paham? Banyu segoro, air laut ya. Kayak kok nyeguri iwak bosok atau iwak bosok kan enggak anu ya, tetap enggak najis ya. Pemene batang sapi, batang celeng, apa-apa jegurin tengah laut ono sak truk ya tetap suci. Tetap suci ya. Kayak gitu. Ini yang dibahas mutanajis itu airnya itu air sedikit. Air sedikit dan kejatuhan najis. Terus tadi kan syaratnya air yang mutlak ataupun yang suci dan mensucikan itu kan tidak terkena najis dan tidak mustakmal. Sekarang air mustakmal itu yang gimana? Oke. Soal ma'ul mustakmalu. Ma iku opo al ma'u utawi kang aran banyu al mustakmalu kang wis den enggo. Apa yang dinamakan dengan air mustakmal itu? Jawab, huwal ma'ul qalil al mustakmalu fi raf'i hadasin au izalati najisin. Huwa utawi ma'ul mustakmal utawa banyu sing mustakmal iku al ma'u banyu al qalilu kang kidik al mustakmalu kang wis den enggo fi raf'i hadasin ing dalem ngilangi hadas cilik au izalati najisin utawa wis dienggo ngilangi najis. Jadi kalau air mustakmal itu air sedikit nah lagi ya, air sedikit yang sudah dipakai untuk menghilangkan hadas, berwudu, bertiga adus, kok adai pemone ya kok adai, tapi jenenge banyu mustakmal. Jadi sampean pemone neng bak kan ya, neng bak wis kok duno. Tapi lek nang bak kuno anu, pamane nang pancuran ya, pancuran sampean udu ngesore kok ada ibak. Lha kuwi wis bar kok nggih ngilangi hadas udumu, hadas kecilmu memang kuwi jenenge banyu mustakmal. Ya. Banyu titik sing wis dipakai untuk menghilangkan hadas ataupun sudah untuk au izalati najisin ataupun air sedikit yang sudah dipakai untuk menghilangkan najis, ngresiki najis. Lu tanganmu kena telek cecak apa sampean kok isui lah banyune wis mone sak bak kok adai nah kuwi jenenge banyu wis kena najis ya dadi wis enggak nggih izalatin najis kuwi jenenge mustakmal wis nggih ngilangi najis. Nah saiki Ketang kok panggah ngomong nih, membicarakan air sedikit. Air sedikit ini banyu sing sepiro. Terus banyu akeh ini banyu sing sepiro. Itu paham ya.
Soal mal maul kolil, ma iku sepiro, jika artinya ngono ya kena karep. Al ma'u utawi kang aran banyu, al qolilu kang kidik. Seberapa ataupun apa sih yang dinamakan dengan air sedikit itu? Itu dipaham. Jawab huwa ma dunal kullataini. Huwa utawi ma'ul qolil banyu kidik dimana? Iku ma banyu dunal kullataini kang kurang sangka 2 kulah. Jadi air sedikit yaitu air yang kurang dari 2 kulah. Bingung terusannya aneh. Keterangannya sak kulah piro. 2 kulah wis sak piro aneh. Terusan. Berarti nek pomone banyu kuwi lebih dari 2 kulah, ya jenenge banyu akeh misalnya. Dan tidak terpengaruh dengan mutanajis ataupun mustakmal tadi sing nang dhuwure kemang. Ya, tadi mau banyu kuwi kok banyu akeh ketelekan cecak apa dan air itu kurang lebih dari 2 kulah, ya enggak mutanajis. Dan pomone kok nggih wudu kok obok, ya enggak dadi mustakmal. Kayak gitu. Ya. Mulane sampean colek pomon di omah ataupun gawe omah, kuwi jedinganmu kamar mandimu itu yang sekira lebih dari 2 kulah. Jadi pomo nggih hati-hati nek pomo diteleki cecak apa. Eneng cecak mati jegur kono, kayak gitu cukup diambil aja najisnya itu. Ya. Jadi airnya itu tetap suci dan mensucikan. Enggak mutanajis ataupun mustakmal. Paham? Soal mal-ma'ul kasir, apa yang dinamakan dengan air banyak? Huwama balagha kullataini fa aksaro. Huwama yaiku banyu balagha kang tumeka apa ma kullataini ing 2 kulah fa aksaro mongko luwih akeh. Jadi yang dinamakan air banyak yaitu air yang ada 2 kulah ataupun lebih banyak. Ya gitu. Nah, saiki perinciane air 2 kulah. Soal mal kullataini. Mal kullataini ma iku sepiro tuwa apa? Al kullatani utawi kangkaran banyu 2 kulah. Air 2 kulah itu seberapa? Jawab, al kullatani utawi banyu 2 kulah iku ibaratun ungkapan, tetembungan, ungkapan. Air 2 kulah itu suatu ungkapan 148 ukotan. Ungkapan dari kata